Tepat pincel saking sasono panggira sanca lora pak montering papan pagra ragung tak berikut jadranik ini kumurkan dan putro andri dan teronggokan sami merasuk kusono kamra cerita celoloran jadranik cirondrokan yelit tak bimpo sepi Thank you.
sregi sami rangsang angiring temanten tapi prabro jokono simantoro pikang tukus maning aja julung diri sopelakin si Granoto baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak kumrakut lampagi lir pindoka mata anggade kumalaring bendiki sorak nyokumu roko doa ninjih cuma tempat kata sinar pedia kagum telah bida satu kiramatan. Mereka barisan itu ning para kadang putra gambarkan prajurit saking Bantarangin. Para jawaban para berjo kelono semanduna kamir kelo semantar wonten akan arah-arahan saking Gunung Bantarangin. Ingkang cumedhel wonten ing Kutha Raja Kediri ingkang kadherek dening para jurit 144 cacahipun ingkang sami diturung. Kapikal dening Prabu Jaleng Sugi sak pernane. Mila kados bidiki prahipun kita sawarga ngaturaken sugeng pinarak. Soga marisani kados bidiki pananipun pagedheran ing pasono. Para tanto modi polo putra lemak seremak kita ing Paris bayak bayak siap siap Yeah.
Oh,
kebangetan urip iki saben dino bojoku rusak ati moe arep saupama mbok yo eling rikala semono boten katon rimis-rimis wanci ratri mandal manjang atiku mbok yo eling katetanku lo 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 tak rewangi nyambut gawe esok mulai teko tegel angon jati opo pancen wis nasibku yen sliramu ninggalake aku teko aku nanging ojo teko karo anakku Oh,
Si cewek sepi tak jauh ke kamu yang sih. Si cewek sepi Dewolo Putro. Tak jauh ke kamu engkau rawo. Si cewek sepi. Oh.
sampai luput ya. Ojo sampai luput ya. Thank you.
senatian orang nestro tanda makan sinta tanggo senatian among sepele ngelingake kabeh bawa pete kaya rembulan lumaku amadangi panci terlalu koyo tumete sing banyu ngelingake kangen atiku kae tondo moto maratan dani ati tresno natia nate gawe gelo ning nyatane mong katone moto tak simpen ono kamar dadi sulenge mring sri raram tak simpen ono atiku liyo waktu bakal ketemu sabar, mau tak
kasuri tan saya keli thank you.
Kau
Indo ora kenek saiki yo besok besok diantar yen wis tak